Dia emang TW terus main kocok di inul baru no Oslo. Iya pak mekanik hasilnya. Oh, lah yo. Kena sing kurang. Kira-kira CD bau. CD ini yo iki. Iki mang. Pengapiannya kurang. Perpet lah yo. Iya siap. Kena ini aja ya. Oke. Setting yo, yo iki sing dandani iki kurang pengawian ini sih. Thank you.
piye Pak mekanik ganti coki hasilnya? Randene kendur. Randene kendur ya. Iya, besok ditandani ya. Wis kena, Pak. Wis kena. Kena aman. Lah download musik iki lho ngene. Bayar gak? Gak, gratis. Nah, iku kan enek rono-rono to. Anak hip hop. Namo kae, Pak. Iki wis anu gak? Apa wis anti anu burung? Anti kobrek. Aman. Aman kabeh. Kurang riset berarti ya iya. Siap.